kene teping gajah iki. Iki. Iki neng pinggir Kelung. Iki neng dermaga. Kayak kapal gede-gede neng pinggiran kono. Eh. Sing kono kae. Yang kau yang ini ki, jenis tebing gajah. Kau orang tak kongene. Jangan yang ini ki, hawa ni jenjos tenan. Tapi lek ke soren, orang entuk kendaraan sampean. Mending makune teko ratan gede kono ado. Kau yang ini ki. Di perjalanan tapi punya gini kono tapi gajah ki ki gini juga yang ini ki lo lo jalanan ini seru seru banget jalan ini apa nih yang ini ki gini iki ning kene iki ya iki sing diarani tebing gajah iki mening iki lho ya yang ngene iki oke sing ngarep kae iki meh padha karo nek Jeliu kurang luweh meh ngono kuwi. Iki kadane yang ini iki lek sore iki lho ini pinggir laut iki lho jenenge iki ngesis sih mari dulu iki aduh iki teko ngene iki lho sing gajah yang ini iki lho dan suasananya pokoknya mending lah. Pinggir laut. Ki ngene cek munggah ke lho iki. Iki lho. Ngene sing sing gen puncak iki. Sing digoleki kene iki. Sego iso mrene iki. Kahanane kene yo apik banget. Situasine yo jos. Iki tak sarane bagi kanca-kanca. Ini mending go panganan karo mumpin bisan ya jolali ning kene mergane ya ora enak apa-apa enake meneng ngesor kono kemang iki kadane oke tak sarane kanggo dulur-dulur lek sir dolan nyang rene mending bontrot neng kene ora enak bakul sego ya iki neng kene megur suket ning kene dadi kudune ekstra keras iki munggah gunung lho kaya ngene lho aduh aduh munggah iki kene
arep ning dhuwur. Sing penting alon-alon. Pokok kelakon. Teko nggen. Ya. Iki drone karang-karang ini lho. Dele.